Ayo Pak Geter. Sakit. Kula kelangan laras. Ayo madang pek. Among ati pawi. Oh, kowe. Anggap. Aduh dia kobaran nih. Biasanya jos. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang yen angel angel langkung tan kena tinumbas har Oh salah ya. Apa ora ono sing salah. Improvisation. Saya ngene iki. Bakal jamu. Iki gimana sih? Ini loh bagian sini tuh depan lah. Salah ya. Ngene, Wis ayo. suwe ra wayangan ya ngene iki. Ngopo to ya Allah? Kamu mulai ya. Iya. Susah sapa sing
janji bunga susah apa? Selendang kuwi lho, Bek. Siap? Yo. Ya ya. Apa to, Mas? Lagi dimasak, Pak. Hidup ini adalah kesempatan. Hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini harus jadi berkah. Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi benar.
biasa. Shalom buat teman-teman yang ada di sini yang Kristen. Kualat. Karep mulu nek do kualat. Oh kok. Arep guyu apa? Yuk gak yuk. Nabo. Nganteni wimbu lengsi sila langke sila ning prau kapus meh lae rasa
Nggih. Napa lho Nggih. nangis sak katon katon sliramu aja lali pamengku mugi-mugi Gusti matur sembah nuwun. Nggih. Harusnya yang ulang tahun. Ayo wis kowe karo Bu Wahyu ngarep dhewe. Ya, Bu Wahyu Yo. juga depan ya Mas Gadeng izin ya Mas Gadeng. nggih. Bu Wahyu kalih Bu Anting wonten ngajeng menika kita yang menirukan Sing ngarep sing gerakan. nom. Mboten. Iki benten. Anting maju nganggo wireless nganggo Lha wireless. ayo, Mbak. Inilah kelebihannya ini ya, Warga Larus yang sangat spontanitas ini. Nih, pakai itu wireless. Oh iya. Terima kasih. C matur suwun rawuhipun nderekaken. Derek wangsul. Maksudnya derek aku. Kowe iki piye to kata-katamu teh? Maksud Derek wangsul. karo melu mulai. Maksudnya derek nenek wangsul. Oh derek akan. Nderekaken. Menawi kondur lah, kok nderek wangsul. Menawi kondur tansah pinaringan keselamatan. Ya, amin. Amin. Monggo kanca-kanca pepeling.
Janjine tansah dielingke wis wancine padha nindakake agar wis kumandhang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran salat ati jagake agama limang wektu kudu tansah dicoba kanthi istiqomah lan sing tumanina luwih sempurna yen berjamaah suka luhur lan asa salat sayang tingatoke tindak mungkar hati mengisah cangkeme ayo kene ditambah salat sunahe Jos sembono iku perintah agama Ngeri kono ning donya mung sedela sabar lan tawakal asa sing kuwasa yen kemareng besok munggah swarga Matur suwun. Bambung, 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 nanti pengarung dong, rabah, rabarung, kali kemari, angin tari, suka takut kontra kinas kamen, suling kepring ngeliling terus sumandeng, nyoto dadi srana bareng lan wiromo, bang bambung, ketipu Bambung, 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 nanti pengarung dong, rabang gambarung, kali kemali, angiring tari, suka takut kontra kinas kamen, suling ngeliling terus sumandeng, nyoto dadi srana bareng lan wiromo, bang bambung, ketipu Nggih, assalamualaikum. Ayo Mas Danu. Ya coba Mbak Nurtiana nembang ming sak kata. Kok apa? Kaya wong bingung semene tok. Kaya wong bingung. Wis ngono kuwi tok. Kaya wong bingung. Nah, iki mumpung cerak omah, salim Mbak doa salim. Cocok. Cocok napa, Pak? Dhuwure. Ketoke nggih mboten patek serasi. Diserasek-serasekke.
Duda lho kuwi. Oh, Ora kok ya. masyaallah. Oh, duda. Duda pinten Duda tahun, iki Pak? ngati-ati. Pun pinten tahun? Ah ditakoni. 14 tahun paling. Lah kok le betah banget. Betah. Ayo mumpung iki pentas nang omahe dhewe sing total karo joget barang Mas Danu. Adate nembang ora karo joget to. Piye? Rasah wae piye nang omahe dhewe kok le kendel wae. Yo Diwal Gunung Kidul ya Mas Danu karo Mbak Wayu. Yo. Oi. Oi. Tak pikir sampean wis lali Mas. Tidak. Karo aku cah Gunung Kidul. Eling-eling panggonane dhuwur. Tlatah Ngayogja sawetan Bantul. Sing kondang dek kaplek lan tiwul. Watu lintang apa watu kapur. Babakan seni ora maido. Akeh sing kondang akeh sing misuwur. Krakal Baron lan Buku. Kabeh papan wisata. Sadek apa wedi ambek. Cekae ora bakal kucimu. Sinden gadoprake. Campur sari saka gunung kidul tul tul. Iwa Gunung Kidul. Sing mesti mulen aku ora. Tak pikir sampean wis lali Tidak babar blas. karo aku cah Gunung Kidul. Eling-eling panggonane dhuwur. Tlatah Ngayogja sawetan Bantul. Sing kondang dek kaplek lan tiwul. Watu lintang watu kapur. Babakan seni aja mah. Akeh sing kondang akeh sing misuwur. Pak Ador Gunung Kidul pripun? pariwas. Yuk Krakal Baron lan Kuku. Kabeh papan wisata. Sadeng apa wedi ambek. Hoi. Ora bakal kucimu. Sinden gadoprake. Campur sari saka gunung kidul. Iwa Gunung Kidul. Semestimu aku ora. Krakal Baron lan Kuku. Iku kabeh papan pariwisata. Sadeng apa wedi ambek. Cekae ora bakal kucimu. Sinden gadoprake. Campur Sari saka gunung kidul. Tiwul Gunung Kidul. Sing mesti mulen aku ora.
Nggih, sembah nuwun Mbah Waloyo Bu Suhin, Pak Janu. Sami-sami. Enjang pinarak kek kula sambelke diwul Gunung Kidul. Waduh. Ngelengke nang. Nggih, badhe ngulek ki ambek napa kula lekake nggih kula nderek. Aku kok ditawani ngempeng mangkat dhewe munggah. Oh, dina iki kesempatan joget. Wong Lah kuwi mengke wis joget apa ora? joget nang kudune pas diwul ngono tak pikir kowe wis elan tanung Kok bekos. Karo aku canggunung tandung ngono. Ora kuwi iki ngopo kathik sampean wis bekos ngono ki? Wah, wis ora Ha nggunakake. iki lek kula joget nang ngarep TV kok ya. Oh, ora ngoten. Ming Nggih, karaoke. Wah, pamrutan akeh Mbah iki. Nggih. Gandeng-gandeng mau wis ngaturke jula-juli lan sak panunggalane Ah, iki nggih. terus minangkani pamrutan-pamrutan. Napa Sampun niku? jenengan apa bae mau? Anten gubuk asmara kalian pepeling. Gubuk asmara kalih pepeling. Nggih. Kene isih ana sriuning. Nggih. Lah sing Sing sendru sithik dientekke dhisik. nggih pancil leres. Ya sriuning sapa? Sriuning ben Mbak Oriza karo panjenengane Bu Ayu. Oh, nggih. Mbak Orisa karo Nek ya Mbak Ayu. Mbak Suhin ya melu ngancani. Nah, kowe ngancani hin. Lo ngancani karo ten iki mau. Mbak Walu ya melu joget. Oh, alah sidona. Ya surup surya wangine wis teka. Kaya wong bingung. Nek ngancani iki sing siji iki sisih kono karo kene dadi kopion ke lho. Gak awake dhewe betenge. Nggih, sugeng dalu Mbah Waluya. Oh, nejeng dalu Nduk Cahayu. Sugeng dalu, Nduk. Dalu Pak Dalan. Nggih, sugeng dalu Mbak Ayu. Sugeng dalu Mbak Riza. Nggih, sugeng dalu Mbak Cangkik Mbak Limbo. Nggih, sowan sepisanan neng Gruda Panjangreja Pundong Bantul. Bantul. Ujube merti dusun, sampeyan arep ngucapke apa? Oh nggih. Kan ndongake niki mungkin. Derek ndedonga kagem warga Ngruda. Mugi sak sampunipun bersih dusun menika pinaringan ayam tentrem. Amin. Uyup rukun warganipun. Pinaringan sehat bagas waras. Pinaringan rezeki ingkang berkah barokah. Amin. Kata-katane wis entekke Oriza kabeh, saiki Mbak Ayu coba. Duwe kata-kata lain ora? Idem. Nek ya sapek ngono ya. Wis kabeh kok ya. Ya minangkani pamundhutan iki Mbah Waluya Nggih. saka panjenengane Mbah Astana nyuwun lagu Sriuning. Heeh. Mbak Suhin, Mbak Ayu karo Mbak Oriza nyawer 100.000 matur nuwun. Ya dipinangkani dhisik mengko sawerane tak saoske. Ya ben dibawani. Saka sapa? Ya saka sing piyungan dhisik. Kok ora saka sing ngambah-ngambah omahe cerak mingan ya. Sing piyungan dhisik. Sinebut pahlawan. Piye iki, Mbak? Iya, Mbak. Sampeyan ki biasane ki ora grogi bareng awal Mbah Waluya kok grogi. Ngono niku lho, le medhot wau kok kaya ragu-ragu. Sinebut kok buta kles. Terus kok sambung pahlawan. Terus malah guyu dhewe. Sing ati-ati, Sing eneng bener bapak niku guru kalau pripun, Bu? mencereng ke lho gurumu ke lho. Kelaru ki Mbah Waluya langsung mencereng. Nah Kula ki iya. gara-gara kelaru le medhot, Bu.
Mula medhot ki aja sak nggon-nggon. Ora oleh. Ora oleh. Oh. Kagol ya. Kudu pas to. Heeh, Kang Sem sike. Kudune sinebut pah apa sinebut? Sinebut. Oh. Pahlawan. Kula hati-hati lek gawe pedotan. Nggih. Sinebut ki langsung aja dipedhot. Aja dipedhot. Sinebut anak tok pedhot iya, nggih. muni zong ngono kok. Nggih. Balas. Bahwa Sri Uning ki ora kena dibindeng-bindengke. Lah sing bindeng iki sapa? Bindeng sing Aku rak ngandani aja nganti. Lah terus pripun? Ayo engko ndak kleru. Ayo. Sinebut. Ngaten ta? Pahlawan putri Sri Haning Mustika Dioperke, Mbah. Ya ana gayutane karo lakon ketoprak lho kuwi. Napa Mbah lakone? Ayo Sri Uning mesti Oh, Sri ketoprak. Uning. Putra Kanjeng Neno. Yo kembali none Mbak Orisa sing swara gedhe coba. Bebelo wirat moyo Ya sing sepuh ya dibagahi busuhin. Neno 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 neno. Tan burung. Piye Mbak diurus, Mbak? Monggo Mbah, nika Mbah. Ibu Mbah. Wah, suaramu kok nyelemret. Lah sampean ning ngajari yo ngono ku. Ya kekenesen. Oh kekenes. Allah gate dhewe-dhewe. Ya sakarepmu. Atana urung Sri Uning. Ojo kok tapatin to. Kaya Orisa karo Ayu lho lambene biasa wae. Lah wong tak dhewe ya dhewe-dhewe kok. Mbah Lawya niku nggih ngampet lho Bu kalih mecucu-mecucu. Atan burung Sri Uning gugur. Nah, apa ta? Betul. Dadi Nah, Sing ngegoke Mbah Walu ya bener, heeh. bener. aku wis aku gur dadi tok. dadi kusumaning bangsa Mbak Ayu, Mbak Oriza, arep ditayuke ora? Ditayuke ora mergo iki panjenengan iki sok di request saka Blitang panjenengane Pak Haji Paino. Arep iki ora nyawer ya. Napa nobar nggih nonton kalian. Oh nobar ya diaturke kanggo Pak Haji Paino sing lenggah ning Blitang karo Pak Haji Priyo. Wong ya sok do ditimbali rono. Pak Priyo wonten Blitang menika Apa ngerti sok ditimbali meneh. Nggih amin. Enjang kapan Pak? Lha ngapa, Nduk? Yo monggo Sri Uning. Kapan-kapan. Enggak. Sri Uning mustika tuban labuh Sampeyan joget ayub. mring Sabaya Pati Narayana Wiratoyo Namo Srasaja Ada Berarti
Ayo Ken, terus Ken. Gampangnya terus Ken. Senadyan wekasaniro ten lino Suwe piye, Mbah? Wes. kurang sithik ngono Mbak. Suwe ngegol-goli ora, Mbah? Mboten kula pun ngerti nek. Nek niki gayane kula pun ngerti niki. Nggih. Dene kancane lak pindho ning dipisan tok men pun mari dadi nek dipindho ndak kacek. Ya, matur nuwun, Mbak Ayu, Mbak Oriza. Pamundutan. Ya, iki titipane saka sapa mau lali aku. Wis pokoke titipane saka Mbah Stono ketoke ya. Mbah Tono Ya, nggih. Mbak Ayu Kula karo tampi Mbak nggih, Mbah Tono. Oriza. Nggih. Ya. Sedurunge isih, Mbah, sing ngersake Nggih. Buk Asmara mau. Nggih, Bukan moro. monggo. Sapa? Mbah Waluya, Mbak Suhin tak mungsuhke karo sing lemu mau. Sapa Mbak Cimut? Ayo Mbak Cimut. Lah niki dadi tangga kula ya saniki. Ayo maju kanca maju yo seperti disak ayo Mas. Ayo joget lho. Nyolong pekek to, Mbah? Sik kok tamat iki apa to? Iki joget goyangi lek goyang ning bokonge tekan Kulon Progo. Kaene nyatane nyolong pethek ketoke lemu kaya ngono ning Niki jaran tenan glebek. kok sik kaya ngono. Mulai ngono kok. Kaya bokonge nganti kaya arep copot-copot to. Mulane iki ning burine iki terangane arep nadai to. Kita pasangi laker apa piye to jurken iki? Lah niki ki asli ya, Mbak? Apa iya? Eh, Oh iya. Asli to, Mbak? Mbah lakur jarek ra ngerti. Pun demek kok. Ya kene Nduk Cahayu. Saking lemegal-megol bokonge nganti belah pinggir. Lah ora belah pripun, Pak? Sampeyan nek pinggir ki ora belah jenenge Apa? Cuwil. Kene Nduk kene. Ayo, mumpung ketemu Mbah Waluya ana. Heeh, Nduk. Kepiye kabare suara kepethuk? Pangestunipun sae, Mbak. Heeh, wis urung. Lek apa? Ya nek urung ya wis apa-apa lah. Lah nek dereng pripun ajeng pripun? Ya nek urung ya gek wis kok dadi monggo. Aku mung ndongake Nduk Cahayu, muga-muga kalih sing sampe kala sepiro beda cedhak judune nek duwe judul gek pinaringan putra, aja diparingi momongan. Piye to? Lah pripun kok mboten momongan? Ah ya nek putra nek momongan ki lah mbahku nek omah dadi momongan apa apa. Iki saiki dadi warga Gunung Kidul lah piye to? Ngendi? Teman ngendi? Klien. Getas. Getas. Ya. Kene Pripun ajeng mampir ngene kula mboten. Oh iya sesuk gampang nek wis padang ya nek peteng-peteng ki ndak malah Lah repot. malah penak peteng-peteng kok, Mbah. Oh ya nek ngono ya engko nek peteng. Monggo. Ya gubuk asmara nak dibawani nak bawani ning pocong dadine jedela mingan. Nino Nyingkar nyingkur. Ketoke Amit Sewu le mengoki gur sithik ning kok lantang ya. Iki padahe angin ngendi ya, Pak nih? Lah kathah niki. Heeh, coba men. Lah ten riki. Coba nggon ngendi ki? Ten riki. Kowe ora tadah angin. Lah Tandron angin. Kene Nduk, wah gegere kaya blabak sengon. Kene-kene. sia-sia. Kok blabak to, Mbah? Tegese iki alus ngono lho. Halus. Kok kayane mboten ngoten to? Ya men seneng ra ya alus. Neno Lingsem yen ke mutan lelampahan kang
ketoke lemu kaya ngono ya suarane ya alus. Halus jebule ya, Mbak. tenan. Ora sah muni lemah lemu. Kuru ya men, lemu ya men. Sing kanggo ya mung sethithik. Ayo. Sing kepiye sing kanggo? Sing kanggo ki sing kanggo nggo napa? Lah nek jupuk gelas ya mung tangane tok mosok gelas lah iya. dirangkul. Ini pokok siji ya. Apa iya? Ayo. Tresno tulus nadyanmu ku bekas morno. Oke. Iya no, langsung celuk ae no. Neno nano. Yen liwat aku keling